Ya ini berjalan dengan Ibu Hani Pulau Bengkala ini ya, turunan. Ya, dengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan yatim-yatim, disingkat dengan Y juga. Ya ini ada kambing ini teman-teman di tengah jalan. Enak kali dia tidur. Ini perjalanan di sore hari ini ya, jam 5:30 ya, setengah 6 ya sore. Turunan Bengkala ini ya. Ini pemandangannya ya, mataharinya ya cerah sekali. Hadiriki kantong pramulati pramusaji atur sigoto samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu sumangga pun rahapi kanthi raos ngerti samaripun katur saking amugati Halo.
Jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih. Ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun waktu khusus. wangsul riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang Le masak isa-isa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor Ini modern. bluetooth. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. Walian yen sifatnya kandudut Luar biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.
samu tek nanti. Iya toh Mas Slamet. Mungkin kurang diedit. Ini padahal sebagai perawat. Ya, pengen di Mas. Makasih. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, semoga.
Jan aku pancene aku ning kene seneng bunga biang. Aku ya bunga. Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing Suasananya penak. daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas? Kapan-kapan aku rabi rene wae nek ya. Lah buntute siji Ya kan ora apa-apa lho, sunah kok ya. Berarti panutanmu ki Mas Eko. Panutanku Kanjeng ngakune Nabi jomblo. kok. Hah? Lah Mas Eko yo ndek garwa lha ning kene ngakune jomblo ndak piye? Lha kuwi panutane bregul kita kok.